Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke channel kesayangan kita, Bonus Mancing. Mergo wong lanang ki bendina sehari-hari kerkon kerja wae. Mangkane nek isok mancing wis bonus teko kehidupane wong lanang-lanang iki. Iki spot anyar iki. Jirene koncoku nang kene iki iwake babon. Wis kene moro manut wae. Umpane lumute ya apik. Biasane dipikir mancing inilah bocil-bocil ki nyoba nila babon. Pancing pertama cemplung nih, bismillahirrohmanirrohim. Semprong bolong buntu alu, rondo ompong melok wong, rondo ayu melok aku. Wak teko sing adoh padha mara, sing cedhek mangano. Kaya biasane lur, dhewe nggo pancing loro. Biasane pancing loro ngene iki tak anggo sitoke jeru, sitoke cethek. Ben ngerti sing mangan sing endi. Biasane kan nilakan iku wis setelan kambangane kuwi sepiro ngono kuwi. Lho. Wis kayane gacor tenan iki. Sitoke urung dipasang wis digondol ndelep iki. Wih, tanda-tanda apik iki kayane iki. Oke, diumpani meneh seperti gacor. Iki tinggal pancing kedua. Iki tak gawe setelane rodok jeru. Ben ngerti sing ndi sing mangan. Engko nek mangane semono ya wis. Iki dipangan iki. Lho. Piye ta iki? Umpane lumut malah olehe bethik iki piye iki? Apa bedhike renek sing mancingi apa piye kok nganti lumut-lumut disasak iki? Ora apa-apa lah. Pelaris iki. Setrek kedua betik meneh. Loh, jangan-jangan iki spot betik utuh spot nila iki. Biasane iki betik-betik iki predator malah mangane lumut. Coba dinteni dilut. Wis mulai meneh. Mulai meneh. Ayo gawa ndelep. Tarik kena ora kowe. Iya ampun. Ping 3 iki betik meneh iki. Aku kini ati iki mancing nila lho, ora mancing betik. Lah kok oleh betik. Iki stres sing kepapat iki. Kudune nila iki. Wih, glebek-glebek iki. Nah, tenan kan nila. Ya, lumayan 4 jari. Golek babone meneh iki bolo. Dinteni babone iki. Ayo, ndang mangan. Kenek meneh ra. Malah mocel to. Damput. Koyo ini gede iki mau. Cepet. Golek meneh. Nah, iki gawa meneh iki. Kenek ra kowe. Iki, wih, berat. Apa iki? Gede meneh to. Asem tenan, bedhike oke tenan iki. Kene iki niat mancing nila lho. Oh, angel. Dilek suwek wae. Wis cemplungne meneh. Kau balik berarti leh bedhik 4. Iki sitok oleh pisan iki. Nah, iki.
nilai iki. Ojo ucul, ojo ucul, ojo ucul, ojo ucul, ojo ucul. Rene. Ya Allah, dangkrek malah ucul lho. Damput tenan kok. Pancing kurang landhep wae ya. Iki oleh meneh iki. Iki asli gedhi iki, Pak. Piye iki? Ojo ucul. Akhire iwak menyerah. Iki lumayan iki. Emang spot iki gacor tenan iki. Tidak menunggu lama-lama. Wih, mantep bolo. Babon iki lumayan iki 5 jari. Mantap. Kita cari lagi. Ayo sing liyane mlebu kene lho, mlebu kerambah kene lho. Nah. Wis mulai dikondol meneh. Kawontelep. Tarik kena ra kowe. Ojo ucul. Wis tenang. Ojo ucul. Tenang. Iki rene. Iya Allah. Alah. Dan cuk. Iwake gawet malah pedet taline. Ngene iki sing garakne ra iso turu ki wis gedhi tenan kemung wis ketok glubuk lho. Malah pedot ya Allah ngene iki. Wis balik. Wis ping 3 mocal ae. Wis sesuk neh tak paranane kowe yo. Sesuk tak baleni neh ning kene iki. Spote gacor iki. Dewe balik wae iki lah. Sore iki jan. Alhamdulillah. Nilane lumayan babon. Cara bedhike mau sing 4 mau dijoli nila ngono jane ya. Mending tenan kemo. Iki hasil terakhir pula. Lumayan, ayo kita pulang. Hari sudah mulai sore. Lumute sik akeh jane ra pengen balik nek spote model kaya ngene iki. Plunglep ngene iki. Tapi wis sore. Tak spiloleh bola-bola iki bayuh iwake sak bantal. Iki bocah ra tau mancing lho. Mancing pisan malah oleh babon kaya ngono kuwi. Wis. Ya wis ngono ae bola. Iki video kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.